Panggungnya enak ya Mi ya. Enak apa nih? Tuh ben ya gak ono sing inceng nduk isor. Gak ono iki beton. Inceng nyonyor cangkeme. Kok iso peno metu teko kono, aku teko kono iki lho. Lho. Lah piye sampean kok iso kok kono wong kancane kabeh padha nduk kene. Lah aku dicekat wong lanang-lanang iku nduk kono. Piye, Pak? Piye? Brosot. Jarno anjir keadaan darurat. Nggih. Nggih. Nggih Mami masih yo udan. Nggih, bletoko nggih. Tetap bersyukur. Nggih, bersemangat niki. Penontonnya nggih dugi sedaya. Alhamdulillah pelaris. Matur suwun Mbak Minggu. Nggih Mami. Saderengipun dalem ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo dipun jawab kanthi ikhlas sareng-sareng kompak. Didongakno sing sae jawabe kudu bareng nggih. Mongko ana wong salam gak dijawab berarti dosa Mi. Dublek. Monggo kula dongakno selamat sedaya. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Selamat sedaya pamong desane. Amin. Ugi kunjuk selamat sedaya senimane. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sami sehat sedanten nggih. Donga kula katur jenengan mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah katur jenengan sami. Amin. Kalau menika diliput sesarengan channel-channel YouTube sinten kemawon yuk. Kuwatah niki channel YouTube niku Mami enten pinten siji loro telu papat lima enem pitu wayuh wakeh wis tumplek gak disebut satu persatu matur sembah nuwun. Ngaten sugeng dalu matur sembah nuwun. Channel YouTube yang di depan sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Wonten informasi saking Budi Wijaya TV serial terbaru nggih menika Campur Sari. Campur Sari Delewong Anti Galau. Nggih wonten cerita humor komedi ugi ludrukan. Nggih. Lan apabila jenengan kepengin pirsa sejarahipun seniman sak Jawa Timur, monggo dipun aturi tengene channel YouTube Gundul TV. Matur sembah nuwun katur dulur-dulurku sabu ingkang sampun rawuh. Nggih, matur sembah nuwun kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking Sabu Lamongan Tikung. Mas Iqbal matur sembah nuwun, Mas Akbar, Mas Bagus matur sembah nuwun. Umi Kendi sekeluarga matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi Umi Balongojo Abagusnan matur sembah nuwun. Bobo Kuswanto matur sembah nuwun rawuhipun. Saking Wontan Sari matur sembah nuwun. Sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya matur sembah nuwun. Ugi tim pedhot jalur langit tasik nyengkuyung dalu menika. Rombongan sak rombong-rombonge sampun. Pundi Mami? Wah niku kathah sanget. Nggih sugeng dalu Dik Kaji Suud. Yuk yuk. Nggih. Padatan sampun nggih menika Bedayan Sekarsari saderengipun dipun aturi sedaya seniwati monggo diwiwiti sesarengan duo. Napa? Blethokan. Saking segodong wancang tarik matur sembah nuwun. Sembah nuwun Abah. Nggih, sehat, Pak. Sekarang Bendi, kalau Bendi mana rodanya? Dulu cinta, sekarang Bendi, kalau Bendi mana tandanya? Ugi kunjuk sing nembe rawuh jeragane Sariawan Cocot nggih jami'an. Nggih. Grup saking Transjatim PT Anggrem. Nggih. Transjatim sugeng rawuh supe niki wau.
Ugi saking Samudranyu matur sembah nuwun rawuhipun. Nggih Mami, Langsung kemawon sesarengan bedayan sekarang hari dipun aturi kang pertama Bu. untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Bella dan Ning Adis Arista. Lakar santri sawung galing matur sembah nuwun. Yuk. Molan jangan dhuwur pilihan tanpa dang saya kelingan. Yuk Nang Jombang mampir sengon lemah genang akeh wadine penoga sambang ora kirim ingon yen ora seneng apa mestine. nggih menika duo Bu Napa? Guru mahasiswa juga Nggih. Ibu Guru to mriki nggih awas nak jelungu langsung kemawon Di belakang Ning Adis Arista akan saya tampilkan Ning Dias dan Ning Rani Asmara. Sugeng dalu salam aturaken kagem Bapak Aji Warsono, ugi Mas Temu, ugi Mas Singer. Sugeng dalu, sugeng mersani lewat channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Malang sempur dilupati atur mumur kabelani Tak rewangi yen duduk sumur kari nyumberi ora melu ngombe. Tak rewangi taruhan umur kari senenge wong liya sing duwe. sabaripun Mbak Rani langsung kemawon Sing duwe gunung cupak sarana disco dan Ning Marsha Aulia. apaan Yewa ora aja dikelok kono pinangan wadai suruh lan kurang aja ngereslo mangan gak mangan apa dari buku Manis Jawa Timur juga pelantun tembang-tembang manis campur sari. Tiga seniwati sekaligus Ning Nyantika Dimasari, Ning Putri Agung Sedayu dan Ning Kiki Amelia. tiga darah katur jenengan sami temeriki wonten darah rendah darah tinggi kali darah kotor mari opname soalnya yuk
horek paling fenomena. ning Ika Rempong dan ning Ani Kumala Sari. Horek ing Jombang. Iki berhubung panggungnya beton, kak horek belas. Horek kan kon patah tulang langsung kon. Niki ning Ani Kumala Sari Mustika Tuban. Madapaken Sekar Sari malih. Langsung kemawon sabaripun Mbak Ani kali Mbak Ika. Peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Yuni Suyanto ning Vikum Sukrisna dan ning Rizky. Penggreman asli Budi Wijaya ning Titin Subayu sesarengan ning Sartini ning Endang Sukenduk ning Mariati 4 seniwati sekaligus. Jamian sabar ya nak. Awas. Langsung ke mawon kula timbali mriki Senior-seniornya Budi Wijaya. ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Mantup Lamongan. Ibu
Mary saking Mojosari. ning Erma Arifin Adik Irma saking Jombang. Ini masih usia Nyari. 13 SMP. Oke. Yo. Oh ya. Just. Jangan soto, jangan rawon, jangan asam kurang siji. Oh ya. Just pantang gentung sate. Nggih menika kalau mau sedaya seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Langsung kemawon blender ten wingke nggih. Sesarengan Deliwung. Anti galau. Sepina malih matur sembah nuwun suwane para warga sehat selalu pinaringan berkah Gusti Allah, kesehatan rezeki kada barokah. Monggo. Masih bersama Delewong Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Leting idolani arek Jombang sumonggo.
kasih juga Erwin tim pedot sampun rawuh to mriki. Informasi nggih Pak, yang nyawer cukup di bawah mawon. Nggih, Ya untuk yang ngapunten. nyawer cukup di bawah mawon. Instruksi dari Bapak Ketua. Lah ya. Pak Modene tim pedot. Bergetar hati berdebar, dirasa ragu mengalir, bergetar tubuh bergetar, hari gejolak hati. Sungguh aku malu mengatakannya padamu. Sungguh aku ragu menyatakannya padamu. Terima kasih John. Berdebar hati berdebar, derasnya lagu mengalir, bergetar tubuh bergetar, hari gejolak hati. Subhanallah Mi Sugeng rawuh. Saya selalu ayo. Yuk. Berdebar tubuh bergetar, dirasa ragu mengalir, bergetar tubuh bergetar, Sugeng dalu. Sepeda balik motor sepanuh kantor guru di Tebet, kantor langit di Kanyisuk. Ambe anak-anak lanang lebih rawuh. Ugi tim Kopior Sentro. Sudah kurang kata, ku menyampaikan rasa, tapi di hadapanmu semua buyar tak menentu. Nuwun. Bergetar tubuh bergetar.
Kaji Suud.
juang ningkatno pembangunan pancen aku kota kaku paten jembang. Mami Okta. Dalam gimana kok kalau mau patatan saben bedayan Sekar Sari kang dipun lajengaken sedaya seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Semanapun Bunda. Yuk. Wonten informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Rosso. Surane suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali bejo sing eling among rasa nggih among waktu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Sherly merinti di malam hari Lan kula Neng Iko Wijaya ngaturaken sugeng dalu lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.